nom sing tua-tua pun tak semangat. Alah. Ya wis payu ya selawe tahun. Aku lho 31 ya. Yang penting tuh ketemu jodohne, Pak. Mbak Elisa, iki ya dalang terus ngono. Weh, lah sekolah ning pedalangan kok iki kanca lawas iki ngono. Weh, melu seneng ora nyono ora legi. Iso satu panggung. Wayangane yo apik terus. Nenek nglakokke lakon Sri Kandi Krida. Sri Kandi Meguru. Mana? Wah, Mbak Elisa itu. Elok aja. Jumeneng Mbak. Aduh. Sugeng enjang Mas Petro, Mas Kareng, Mas Bagong. Sugeng enjang. Keren tempat dalangan itu SMKI napa isine, Mbak? Isine. Nggih, Isine donga tetulak. Isine donga tetulak. Bareng Mbak Indah. Nggih. Ceh. Zaman semongko Mbak Elisa isih dadi mahasiswi isi. Mahasiswi isi pengamat nonton wayang. Nonton Maseno terus. Nggih. Terusan opo meh ujian tugas akhir ya saya. Iya. Saya tuh emang susah itu memahami wayang itu enggak semuanya bisa saya masuk. Kalau niku saged nonton niku riyen jujur mawon nggih, Pak Cahyo jenengan itu aku nonton pokoknya ada CD Pak Sigit yang di Jakarta itu aku nonton. Wah, wayang ning Jakarta itu tak tonton terus Pak Antus sama nonton Pak Seno itu. Wah, sakniki kula mboten nyono, mboten ngira saged bersanding idola. Walah, ya ora nyono kowe saiki. Walah. Kempling kaya ngene kowe nyawang Elisa iki ora kaya ngene iki mbiyen. Wong jaman kuliah iki konsultasi rek ae dekne konsultasi Mas Seno karo aku ning angkringan ya saya. Di angkringan tembi. Rambute jebobok kacamatane kandel. Kotak. Kaya TV. Alhamdulillah. Sekarang cantik. Walah nggih yo. Kondang. Beda yo padake. Iya. Iso tambah glowing. Nek suluk napa niku nek ngeten niku jenenge playon nggih pas enem ngeten iki srepet. Nggih, playon nek cara Jogja playon. Weh, lah ya nyun ngapura nggih Mbak Elisa pancen biasane kulino gagrak Solo. Lah kanca-kanca tabuhane kaya ngono ya rada beda sithik lah karo ya. Justru kula remene niku semua itu kan disesuaikan dengan situasi dan kondisi. Betul. Setiap tempat daerah punya karakternya masing-masing. Pak Sigit itu udah paling sering di daerah Pantura. Lah niku nggih ampun carane dijogjake ndeles ngono ya. Deles kok ndeles. Iya, kan disesuaikan iramanya, beatnya sama seleranya. Iringane Mataraman ning keprake Solo. Nggih, menika. Collab antara Jogja dan Solo. Betul, collab. Collab iki sorone ra ndedet. Collab. Nek sampean kan dalang nek odo-odo nyongo pripun Mbak Elisa? Waduh, odo-odo nyongo. Nyongo napa menyuro napa? Nggih, nyongo mawon lah. Nyongo yang rendah. Nonong ha iki Mbak Elisa dalang. Nah, tak tirune tak tirune. Ini favorit saya itu odo-odo apa namanya? Kalau Janoko ketemu Buto itu. Oh, iya. Ayo. Nggih, niku seneng. Anglir bawaning kang Sinongwati gawe gelar nararya mbek srusutira sang mangrempah suranggang koro kita umangsa Seru. Dunia pewayangan itu seru dan gak ada habisnya. Betul. Semakin dijalami, makin jeru. Saya jeru, saya menikmati. Sekali-kali jengben mayang. Alah, apa yogo-yogo ya.
Jeng ben mayang teng Rembang nggih Mbak Elisa kapan-kapan. Ah, Sing ngiringi kanca-kanca Cakraningrat. waduh. Lho Hari Kartini dadi dalange ya cewek. Oh nggih. Ten pendopone Pak Ikit. Nggih. Gembro biasa kanggo mijil riweh sak jagung-jagung. Jeng ben sura sing asta Mas Sri Susilo Tengkleng. Oh nggih Pak Tengkleng. Nggih. Benjing. Ben sulak-suluk sulak-suluk. Aku yo arep sinau suluke macam kleng. Iya. Ini masih ditonton streaming. Saya mau menyapa CF Cakraningrat Fans Fans Club, Club. iya. Juga ada Elisa Fans Club. Elisa Fans Minta podang kuning, minta dikirim. Siap. Apalah kita tanpa penggemar Pak Ikit. Betul. Oke, yang setia nonton dimanapun berada. Kalau kita nggak ada penonton, penggemar streaming itu menyemangati. Oh, nggih, heeh. Nggih, Oke. udang kuning. Sore mau nggih wonten panyunan Tereng udang nggih, kuning. tereng sios ya. Nggih, nggih kunjuk Pak Kades, Pak Ali Irsad, Nggih. sak perangkatipun sedaya RT RW BPD komplit ketua panitia Pak Abdul Hamid kabeh sedaya mawon. Oke, lo juga kirim ke Pak Mario di Mbayat Klaten sama Pak Prastoto di Wonogiri. Oh, nggih. Dadi nek ada saka Yogyakarta mau angkatane kok ro aja. Oke, leres. Ngelir. Ngelir ngaten niku. 6 cimo. Nggih, nggih. 6 ci. Oh ya. Kok yang ngerti banget. Oh. Kan ngerti mau. Iya betul. Tak seneng ya. Nggih. Ana sing konem. Nanu. Oke. So, CFC ulang tahunnya ning Bantul nganggo Yojo ya. Lah niku. Kapan niku? 12 Juli ning 12 Delingo Juli. Bantul. Ya, pas kosong tak luruk. Oh, siap. Ada. Yo, nadyan wujud. Nadyan wujud temong peksi agawe talining prangta Disimak saking Mekah. Weh, Kula saking- Pak Edi, guru SD-ne Awang. Weh, Oh. nderek nyimak nyuwun podang kuning. Nah, ugi caping gunung versi lain katur kanca-kanca nembe leyeh-leyeh bakda umroh sunah. Nggih. Bar nguping Ka'bah. Iki disetel ning cedhak Ka'bah iki suaramu. Iki Wah, mau Pak Purwoko yo cedhak Ka'bah. Dadi bengi iki ning Mekah. Iki welalah Weh, gembrengeng iki wayang gembrengeng. kulit saka ngetuk Legoke ini. sound kotak bluetooth. Iya. Sok Juli undian umroh yogane sapa sindene sapa ya sing entuk kira-kira. Nggih. Oh, pakai undian toh itu? Undian tahun kemarin sudah. Iya, jos. Ada sinden, terusan Nggih. pengerawit, kru gitu, Wah. tiap tahun tuh. Wala itu marake Kemarin ada 41, penantian. besok 42 besok. Jos. Gom-gom dai. alus manis nang samake wes minggon kung lana golek isi podang jenar Disimak Pak Haryanto Jamu Ponorogo. Wih, tadi malam dari Ponorogo ya Pak Igit? Iya, Iya, betul. mantap. Pak Waris Sugiono Surabaya nggih nyimak. Nggih, matur Ponorogo niki tembung suwun. Pati sesuk ngulon Boyolali. Boyo, wah, Niki pun dicepaki. boten kendat lho jenengan luar biasa. Niki pun dicepaki susu segar. Weh. Boyolali kali Mas Baru. Oh. Oh, mboten. Mbok nggih ngono Sak Pak. sapine. Kanca-kanca urung tau ngombe susu segar Boyolali kaya Kok ngopo. yo cepat. Lah nek mung cepake. jangan asem Rembang akeh. Susu khas Boyolali kuwi lho. Wong jeneng pertamu kok mlekotho. Kok nekat.
iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo dikancani Mbak Imro'atul Ima. Ya, ditunggu ini Mbak Ima, ya. Mbak Ima menika garwane nggih dalang. Nggih. Nggih guru SMA 3 Rembang. Wis kayane wong sak omah ngelumpuk. Jadwalnya mengikuti Bu Guru ya berarti. Iya, ya? ini Bu Guru ini. Tadi aku tanya, jam beladek ya ikut Mbak, aku ya gitu. Ya tergantung kalau ngajar ya enggak. Iya, dia itu wah, sibuk acara. Dia juga punya sampingan itu apa itu wifi di rumah, ngedol wifi iya. tong. Wah, mulai cedake omahe malah pring-pring yo kabel-kabel saluran wifi. Menika pager, Pak. Oh, pager. Pager. Kok dhuwur men kok akeh. Lho ben Taline tali kae kabel apa kae? tali apa? Sing dhuwur pring kuwi. Ya tali sing dikit penteran baju iki lho. Oh, pemean. Tak kira kowe nyebarke wifi. Lah. Layak. Kok kabel wifi kok ditumpangi BH. Lah kan nek dhuwur kan ndang garing. Oh iya ya lagi paham aku. Podang kuning. Karya Pak Darno Ngawi. Pak Darno meniku nggih dalang. Pak Darno. Nggih Pak Darno. Coba. Bukane saka ya saka vokal. Ning saka Mbak Ima. Neno no tak ndredat. Monggo Mbak Ima podang kuning sarangan kali Mbak Elisa. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran kanggo lek isih tak sayang mobeng ngitereng gonku goleki ora
nyande sirane Bakal atiku dadi wangian Yang si podang andudut ati keprangan Ora matiku sang saya datang Nasranani sen pikat urut ben Matur nuwun Mbak Ina. Aduh, iki mau podang kuning Mbak Elisa. J, podang kuning ngaturaken penggemar-penggemar yang streaming di rumah. Atau adik-adik itu harus disemangatin kayak gitu, Pak. Iya. Apalagi kelompok-kelompok apa dalang, karawitan, cilik-cilik Sing gitu. nom-nom tak semangati. Semangatin. Pomene kok sing nom sing tua-tua pun tak semangati. Alah, alah, alah. Iya. Oke. Dawuh Pak Sigit. Nggih. Menika wah iki sing muda-muda dadi duwe jejak digital cedhak karo Mbak Elisa. Siapa ini antara Yo Tiganya. Indri kan Indri. Indri, Mbak Indri. Nggih, ajar kendel. Pokoknya sebelum janur kuning melengkung. Miyang kok janur kuning melengkung. miyang ya duite akeh Lho lah iya. Berapa sih umurnya Mbak Indri? belum ada 25 tapi mau 25 Oh mau 25. Angel men omongan karo kowe, Mbok. Belum ada 25 tapi udah mau 25. mendekati Oh, pesan. Kurang dikit. kurang dikit Oh, bulan apa? Bulan apa? bulan 11 Iya sehat. 11 tuh apa? November kan? Ah, masih jauh. 24 nek umur. Nek umurmu 24 kaya umur selawe lho Dri kowe iki. nggih nggih mboten napa-napa Sing penting kok Mbak apa Elisa payu berapa yo. Mbak Elisa? Mbak Elisa. Tanya kamu tanya. berapa Aku- Mbak Elisa Aku Iya. 5 tahun. 5 tahun 5 tahun ditambah 30. tambah 25. Oh, 30. Ya, S 30. S3-nya sudah selesai. Wah itu Pak, ya belum. Masih tak tinggal-tinggal buat pentas kayak Oh, gini. karapopo. Itu harusnya berhenti pentas baru selesai S3. Itu susah S3 Pak. justru itu selesainya dengan pentas. Oh gitu ya? Iya. Ya moga-moga Pak. Nggih. Doanya Pak Igit. Nggih. Mbak Indri, koyo wis payu ya selawe tahun. Aku lo 31 ya. nggak Santai. apa-apa Mbak tadi kan kayak Luna Maya itu toh Iya, benar, Ya, benar, kayak benar. Mami Yosi Oke, Mami Yosi ya. 150. Lila Susuk. ngadeg sisan iki. Walilah. Nggih. Yang dari sastra Inggris. Iya. Bareng. Nah, gini. Ini, Umurmu ini pira? sama umurnya? Kalau nggih saumuran karo Hindri, Pak. 24 belum genap. Oh, 25 belum genap. belum genap. 24. pendang rabi. Wayahe ngedu iki ya. Udah punya belum? Belum. Belum ya? Nggak usah keburu, nggak usah keburu. Oke. Nggak usah keburu. Oke. Ojo ke susu ya. Kalau Lila itu ke Nikmati susu itu. kok malah. Loh, karena kan dipitung nek umur 20 tahun, anake Lila umur 10 tahun, dekne umure 35. Oh, Anake iya. Lila umur 20 tahun, umure Lila wis 45. Oh iya. Oh. Tapi yang penting tuh ketemu jodoh nih Pak. Bukan soal Iya. nanti anaknya gimana. Nek sidane pedot yo, pedo wae tak dung-dung yo. Oh, tak dulu. Ah. Seumur hidup itu terlalu lama ya, Mbak, buat Iya, pilih orang yang salah. bener. Yang penting dapat Jodoh. jodoh. Iya. Iki sore mau ono request menika. Request menapa? Pelok barang. Oh iya, tadi ada sarung jagung. Sarung jagung dibawani. Nah, Asmarandono gegarane wong ngakrami. Saking kula kakek RT 3 RW 3. Oh, nggih menika. Mung saking kakek. Kakek. Nggih, namung Semoga ini masih lenggah ya. namung Masih kakek. lenggah. Nggih, mboten nganggo ane lho niki. Belum pulang. Agak aneh. Iki saking Pak Hardi Kliwon. Wah. Nggih, nika.
Kekarane kawiwitan Mbak Elisa sik sak baris nggo Lila sak baris, Indri sak baris. Melani sisan Melani kene Mel. Kowe Wasmorodono ini. Iya dong. Apa kowe jejer Mbak Elisa kok Sini, kowe sing sini, jejer sini, Mbak sini. Elisa? Ini umur berapa ini? Ini? 17. Titulas. Mboten iki sak kelas karo Awang anakku lho. Oh iya. Iya, si Melani berapa? 20. 19 akan 20 ya, Mel. Oh ya, 19 20. Wow, patah hati ya, Mel. Wah, wis patah hati juga. Aduh, rapopo lagi usum. Patah hati terus Mbak. Musim. Aku ki Musim memang. lagi musim. Lagi termangu-mangu kok sekarang. Nek anakku Awang iki tak kandhani rapopo le, cah wedok akeh. Nah. Jagate jembar, milih. Yo. Awang ini. Bapak iki lho. Bapak iki. Golek sing manut atimu direwangi poso sik ngono dadi. Oh calanan patah hati ndak kena nangis cung ngono. Aku ya wis tuwa ya kira dicurhati anak-anak. Laki-laki tidak menangis. Tidak. Tapi ngomyang karo kancane. Oke, dari mana ini? Dari Melani, Nah, dari urut. Melani Ayo, ya. Mel. Melani ya, tunjukkan. Kegarane Mel. Kekarane wis aja ngrungokke lenang-lenang kuwi. Nenengno ae ya. Ini hebat loh, baru 2 tahun latihan nyinden. Baru 2 tahun. Kerawitan SMA 3 sak kelas karo Awang. Nah. Awang pentas ning sekolahan dekne dilatih karo Bu Ima Awang. karo Pak Didi. Didi. Terus Awang latih nyinden Pak Didi. 2 tahun wis kaya ngene iki. Bagus ya. Astunipun. Semakin banyak makanya ikut terus. Pokoknya mangkat terus ya. Ora dijawab tetap mangkat. Oh, yang penting niki nyuara Mbak nyekel-nyekel. Melani disusul Mas Nabil nggih. Oh, Mantap. maknya. Mesake Nabil iku kena awanget terus lho jare. Terus Dua lare apa satu lare? sak lare. Oke. Geti Mbak Elisa. Oper Mbak Lila. Ayo Lil. Kagem sinten menika tembangipun Mbak Lila Asmorodono kuwi? Kagem ingkang midhangetaken, Pak. Oh iya. Ya cah meneh isin-isin ya biar. Enggak langsung to the point Wis gitu. kecewa sangat. Piye. Terus direwangi mangan gedang. Hamong ati pawit Ini pacare sing ngenong. Oleh. Mulai. Sumben ngono lho, Bud, nek arep ngawet-ngawet. nek arep rabi gawe perjanjian hitam di atas putih karo mater. Besok kalau saya mancing jangan diganggu gugat ngono kuwi. alepno pisan. Lho ya. Ih. Berarti tinggal mancing terus enggak aku kesepian, piye lah. Mbok jak wis sip lho. Urung-urung kowe arep dilelepno. Ngono kok ora kok gek perjanjian sik nyoro. Ngono. Oke. Waran elek. Oper Indri. Ya Indri ya. Ya kowe nganggo perjanjian ora Indri? Boten Pak Oh, kula. boten. Los. Los. AL. Ora wedi. Boten. Duwe bedil angkatan laut.
pisan kena pisan Oper Mbak Lila tengene. yen yen gampang luwe gampang Mbak Elisa. Yen angel angel Sopo tak sing ngesir aku, ha? Di antara iki sapa-sapa. Niki wis kabeh do ngefan karo sampeyan. Jane sing bunang bareng ngesir ning yo dekne isih mung briga-brigi ora wani dekne. Mentale cilik dekne niku. Ora duwe nyali sing bunang. Langkong Sapa ngerti sok ben makpal kalau ketis sing bunang karo Melani, ora ngerti. Oh, enggak tahu, iya. Oh jenenge jodoh. Jodoh kok. Sapa sing reti? Dadi sok ben nek tuwa Melani kaya nuntun bae. tan kena tinumbas harta Sarung jagung. Buka saking bunang. Lulur pinem rasah marai. Ninter. Iya iya. Monggo Mas.
Jaya Wana. Matur nuwun. Dari generasi ke generasi. Mbak Ida dan Mbak Yosi bareng. Iki senior karo sukun. Ora kok malah Leluhur leluhur. Yang ora lah leluhur. Lho aku bangga lho. Satu seket susu. Bangga. 150 susu. Sak ndure widodari. Oh Betari Durga ngerti Mbak Yosi nyembah ndodok. Wes Iki sonten wau nggih kathah lagon-lagon sing dereng dipinangkani. Gugong sing sigrak no. Apa itu? Ya, ini Mbak Elisa kan dari Yogyakarta. Oh iya. Lagunya kan Jogja Istimewa. Nanti digenti Ngetuk Istimewa. Ngetut. Ngetuk. Ngetuk. Desane kan ngetuk. Ngetuk istimewa. Ngetuk. Wong di bawah kepemimpinan penjenengan Bapak Ali Ersat iki luar biasa pembangunannya. Nggih. Tasih lenggah lho, Bapak. Iya, wah Bungan penontonnya saestu. bludak sing guri kelir penontonnya ora iso dibiyak. Wah, ya jempolku ya potok. Foto ta. Jempolo Karembangan. Ada ini kan serep kan. Ada banyak Ada serep. Coba kayak apa? Lagu ini Jogja Istimewa, Ngetuk Istimewa. Istimewa. Dados. Ayo Kaji. Iya lah Ji. Oh Saron. Oh Saron. iya. Oke baiklah. Sing Saron Mas Narki ya. Bareng Mas Narki karo Mas Bagus. Narki anggere sore aku wis munggah panggung kelenengan. Aku mau ngematke Narki terus kleru. Perairan. Oh Buyun aja nyanyi. Oke baiklah. Baiklah. Oke boleh. Istimewa Boleh, Ibu. Buyun. Ajeng Pargio. Oh iya. Argoi. Oh Buyun mau dijemput elep. Yo, Jogja Istimewa dados. Wong kang lagi
ke takkan cendur melempong. Luwe siji-sijine aku bangga karo kowe. Yen nembo apa anae terus aku ra bakal metre. Kowe aja sembarang aku ra bakal ilang. Ibarat koyo desaku ngetuk jane istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane terus aku ra bakal mlebre. Aja sumarang terus aku ra bakal ilang. Ibarat kaya desaku ngetuk jan istimewa. Ibarat kaya desaku ngetuk jan istimewa. Mantap. Makasih luar biasa.